nikah.
ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara yang suksma mangadi luwih payungana marang jagating Kumbakarna. Iki yen tak sawang, iki yen tak sawang kaya adikku Yayi Gunawan Wibisana. Nun inggih Kakang Mas, Kakang Mas Kumbakarna. Oh alah adikku di Gunawan Wibisana. Kowe arep menyang ngendi Yayi? Aduh Kakang, Kakang Kumbakarna jimat pepunden kula. Kula sampun boten kuat Kakang. Gunawan Wibisana sampun boten kuat nyawang kahanan wonten ing negari Ngalengka punika. Negarane awake dhewe Ngalengka diraja. Inggih. Negara Ngalengka siang dalu hawanipun tansah panas. Awit saking watak angkara murkanipun Kakang Prabu Dasamuka. Nuwun inggih Kakang Prabu Rahwanaraja. Siang pantaraning dalu Kakang Prabu Dasamuka tansah nyebar lakunesta budi candala. Dereng malih Kakang, dereng malih para pejabating negari Ngalengka sakmenika samya nengenaken sipat serakah dakah-dakah. Ora mikir marang kawula cilik, sing dipikir mung blenduke wetenge dhewe. Kamangka Kakang Kumbakarna, kamangka negari Ngalengka menika rumiyin dipun bangun kaliyan utah getihipun para kusuma bangsa. Lah bareng sak menika sakniki negara Ngalengka sampun kecalan kiblat. Pejabat wakiling para kawula anane mung sikut-sikutan, jegal-jegalan, nyikut sing cilik, jegal kang ringkih. Sedaya sampun boten kenging damel patuladan, sedaya sampun boten kenging didamel conto. Menapa malih Kakang Prabu Dasamuka sakmenika wantun nyidra utawi nyolong Rekyan Sinta. Kamangka jagat sampun mangertos Rekyan Sinta menika garwanipun Prabu Rama Wijaya. Nyuwun sewu, kula kinten negari Ngalengka menika kantun nunggu rubuhipun kemawon. Kula wangsuli negari Ngalengka menika kari nunggu wektu rubuhe kemawon. Mila Kakang Mas, paripaksa dinten sakmangke kula pun Gunawan Wibisana kedah ninggalaken negari Ngalengka. Ing pengajap kula saged suwita nyantrik mring Prabu Rama Wijaya Kakang Mas. Wah, Gunawan
Hagyat risang kapirangu rinanggul kinempit kempit doh sang retnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang ngenesing dias ya si tukang kudu garing ya jagat ya dewa ya Bathara adikku Yayi Gunawan Wibisana kados pundi Kakang Kumbakarna tumindak lan kelakuane Kakang Prabu Dasamuka sing mung tansah ndeder marang kamurkan kuwi mau sakjane aku iki ya ora condong aku iki ya ora rumajang ngono merga aku Kumbakarna ya ngrumangsani tumindake Kakang Prabu Dasamuka sing wani nyolong garwane Prabu Rama Wijaya ya kuwi si Rekyan Sinta mau ateges ngrusak marang pagerayu nyures tures ijo iki mengko mesti ndadekake peperangan sing gedhe Gunawan kawula cilik sing ora weruh abang ijone lelakon melu dadi korban wengise peperangan nanging Wibisana nanging kados pundi Kakang Kumbakarna nanging yen aku ngalih saka negara Ngalengka aku kon minggat saka negara Ngalengka kene isih abot rasaku merga aku ngrumangsani Kumbakarna wiwit cilik mangan ngombe wulu wetu bumi saka negara Ngalengka iki bumi wutah darahku aku ora negakake negaraku Ngalengka sing wis dibangun dening para leluhur Ngalengka biyen Wibisana nyuwun sewu Kakang Mas Kumbakarna piye Gunawan kula pun Gunawan Wibisana malah bombong malah seneng mbok menawi Kakang Kumbakarna mboten ninggalaken praja Ngalengka menika awit menapa awit menawi paduka Kakang Kumbakarna mboten ninggalaken negari Ngalengka menika tegesipun maksih wonten pengajeng-ajeng Kakang Dasamuka menika eling lan mertobat labet paduka Kakang Kumbakarna piyambak ing batinipun inggih tengkah utawi boten sarujuk dening watak kamurkanipun Kakang Dasamuka Gunawan kados pundi karepmu aku mbok kon terus ngelingke Kakang Dasamuka nuwun inggih Kakang ora kurang-kurang lehku nuturi Kakang Prabu Rahwanaraja nanging ibarat mlebu kuping tengen metu kuping kiwa kabeh apa sing tak kandhakake babar pisan ora digubris Kakang Rahwanaraja wis wegah nampa wewarah wis nampik marang pitutur becik endo marang pitutur utama mula adiku Di Gunawan Wibisana kowe aja lunga ya Di kowe aja lunga saka negara Ngalengka kene kancan-kancanana pun Kakang kancanana aku ngandani marang Kakang Dasamuka kowe aja negake aku Gunawan Wibisana
Kakang Mas Kumbakarna. Piye Wibisana? Ampun ngantos lindru ingkang dados raos penggalih ndika Kakang Mas. Wonten paribasan boten usah paduka rubuh-rubuh gedang. Paduka Kakang Mas kedah mandireng ing pribadi ngetingalaken jati diri. Iki lho Kumbakarna semanten ugi kula iki lho Gunawan Wibisana. Mila Kakang Mas sewang-sewangan laku. Kula nyuwun pamit badhe nilaraken, kula nyuwun pamit badhe ninggalaken negari Ngalengka menika. Badhe suwita badhe nyantrik wonten ing Prabu Rama Wijaya. Lelakon menika kedah dipun lampahi Kakang Mas. Wah, Gunawan Wibisana. Wah. Kumbakarna kinen mangsa jurit mringkeng raka sirotan lenggana mulungguhi kasatriyane ing tekad datan purun amung cipta labuh negari lan oleh yayah rena miyang leluhuripun umpaladalah Gunawan Wibisana adiku di kowe negake marang aku Kumbakarna. Yen aku bali marang negara Ngalengka, yen aku bali mulih ana ing Ngalengka muspra tanpa guna. Ya dina iki Kumbakarna ora bakal balik mulih marang praja Ngalengka. Nanging aku arepe mapan ana ing lengkehing gunung sing jenenge Gunung Gohkarna. Aku ning kono bakal semedi tapa brata marang Gusti kang murbeng dumadi supaya negaraku Ngalengka kene nggalo antuk pepadang. Durung pati-pati aku jogar anggonku semedi yen durung antuk wangsit tumrap pepadange negara Ngalengka iki. Ucap gantiya ingkang cinarita wanci terus gumanti wektu terus lumaku dina dadi sasi ganti taun perang sari kudup palwaga datan kena den selaki
perang antaraning Wadyabala kethek musuh tanding Wadyabala raseksa. Perang gedhe dumadi awit saking Prabu Rama Wijaya ingkang ngarsa njaluk baline Keng Garwa nenggih Rekyan Sinta. Perang gegempuran jagat kebak sesambat tangis kalindesan wengis Kumara kinebut dewaning Antaka. Sura ing Wadyabala ingkang samya ing payudan ingkang samya nglakoni peperangan. Sura ing Wadyabala prasasat hangrang sang langit. Sureng pran tinggal alokso surat tantono tanye amri Maju maju. Yo kumpul kumpul. Oh maju maju. Lagi awit wis gobyos keringet. Kene raning sekolahku ora tak ladeni model ngene iki. Oh. Oh. Siji, loro, telu, ambruk. Hot. Oh. Oh. Hot. Wah. What?
Ayo Burita Semada wani wayangan ra. Tumawur mangawawur wurahan pangaraning ngajurit dong maguru gongso tata kaya butula mur pandriting kurang kes pimyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit talah Iwang Tete Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku ana tengah-tengahing perang sing gegempuran iki tak sawang kok ana kethek dedeke cebol warnane biru ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku jenengku Jaya Anila ya bali takon ana wujuding raseksa sapa sing dadi jenengmu aku iki patih ana ing negara Ngalengka dene kang dadi jenengku ya kuwi Patih Prahasta sapa Patih Prahasta Jaya Anila ana paran yen kepengin kowe dawa umurmu becik kowe mundura kowe dudu mungsuhku kowe ora imbang kowe ora babak mungsuh karo Patih Prahasta mudeng ayo ora usah kakean sumbar kowe wis dadi sumpahe Jaya Anila gelem mundur yen wis dadi batang lho tegese kowe wani karo aku entek wedine kariwanine bagus dedekmu mung cebol musuh karo aku sing gedhe dhuwur kowe musuh karo aku ibarat musuh Prahasta kowe tak ibaratake timun musuh duren timun musuh duren timune sapa durene sapa timune kowe durene aku timun keceblokan duren dadi sewalang-walang mudeng kowe musuh lawan Jaya Anila ibarat kaya tomat musuh watu lah iki wis ra gelem kalah nek sumbar tomate sapa watune sapa tomate kowe watune aku tomat keceblokan watu mecotot utekmu kowe wah salah wis wani karo aku sentek wedine kariwanine maju kelakon tak geget siung pengapitmu bialiaran ngejak pirang dina ladeni kowe oh tibake mbat-mbat jalin dadi apa kowe
Hut, hut. Ho, ho. Hut. Ah. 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 Wah. Hut. Ah. Wait. Mati aku. Mati aku. Wait. Ah. Oh, ah, wait. Ayo. Waya. Ah. Ah. Ayo ngantem kowe. Oh. Ah. Weh lah dalah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ya. Patih Prahasta ora kena sinangga enteng. Ya. Aku ora bisa menang musuh okol akalku sing tak gunake. Lena kawaspadanmu tak kepruk tugu pecah dasmu.
Rama Wijaya kendel tenan. Bangsat. Indrajit anakku rene. Surmah wayun dasa muka goro rupa mangeses kadyangin pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga bumi malaning kerak leketeking jagat gelah geleng bumi panuk maning jajil laknat sukertaning bawono. Anakku sing tak tresnani, anakku, Indrajit. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ora kaya sing tak bayangke, Jit. Rama Wijaya kendel tenan. Liripun kados pundi Rama Dewaji? Rama Wijaya wani ngerahke prajurit kethek ngebak peperangan ana ing negara Ngalengka kene. Dheweke ora trima karana bojone ya kuwi Rekyan Sinta ndak colong, Jit. Nuwun inggih sinuwun. Perang iki nyebabake akeh prajurit Ngalengka sing dadi korban. Akeh prajurit Ngalengka sing padha gugur ana ing palagan. Rama Wijaya ora kena disangga enteng, Jit. Lah kersanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka kados pundi? Menapa kagem nyirep peperangan menika Rekyan Sinta dipun balekaken kemawon, Rekyan Sinta dipun wangsulaken kemawon dhateng Prabu Rama Wijaya. Kersanipun perang niki mboten kedlarung-dlarung. Awit peperangan punika wengis Kanjeng Rama. Piye? Aku mbok kon balekke Sinta, Aku mbok kon balekne Sinta ana Rama Wijaya, Nggih, lakar kados mekaten. Rungokno kupingmu, Jit. Wis dadi sumpahe Prabu Dasamuka, Sinta bakal tak balekke ana Rama Wijaya yen sirahku wis gumlundung ana ing lemah. Ngerti? Ora mung prajuritku sing wis mati, yen perlu negaraku lan jiwa ragaku bakal tak nggo tumbal kanggo peperangan iki. Kabeh iki tak lakoni mergo tresnaku sing gedhe marang Rekyan Sinta, Jit. Nggih. Nanging punika niku garwanipun tiyang, ngoten. Sinta niku pun duwe bojo. Ibarat omah pun wonten pagere, dilumpati no. Hah? Njur yen bojone wong kon ngapake? Aku wis kadung tresna, aku wis kadung seneng. Rasa seneng kuwi ora iso dituku nganggo apa ae. Ngerti?
Aku iki seneng karo Sinta ora mung setahun 2 tahun wiwit aku SMA mbiyen wis nyimpen rasa seneng. Hah? Aku ki yen nyawang aku ki ndelok Sinta ora kuat, Jit. Aku ora kuat. Dasare wonge ayu yen mesem ngungkuli madu. Kulite kuning nemu giring, rambute ngombak banyu, alise nanggal sepisan, mripate ndamar kanginan, lambene lambene tipis yen kecap iso muni mak bayuh rontok atiku. Sempurna. Jenengan yen tresna kalih Dewi Sinta kok ketoke pun jeru banget. Pancen tak akoni. Kanggo pengalaman kuwi besok ya, kanggo pengalaman kuwi besok. Wong lanang ki wis to, gitu. Wong lanang ki ngaku sugiya kaya ngapa? Wong lanang ki ngaku dalang sugih, regane larang dhewe sak nganjuk, ganteng kondang. Yen wis kegodha wong wedok ki goblok dadak. Hah? Nggih. Lah, kembali ke laptop. Perang gegempuran iki wis akeh prajurit Ngalengka sing wis dadi korban, kelebu Patih negara Ngalengka ya kuwi Paman Patih Prahasta uga dadi korban wengising peperangan. Miturut gagasanmu piye, Jit? Nggih. Nuwune sewu sumelatur Kanjeng Rama. Piye? Kuncinipun jane mboten sanes keng Paman Parang Untara. Sapa? Paman Gunawan Wibisana. Paman Gunawan Wibisana rikala semanten paduka tundung, paduka usir saking negari Ngalengka. Pepuntonipun lajeng ambyur dados setunggal kekuatan kalian barisanipun Prabu Rama Wijaya. Mila Kanjeng Rama, mila menawi to prajurit Ngalengka kathah ingkang sami dumugining tewas, ngantos Paman Patih Prahasta ugi gugur wonten madyaning palagan amargi konangan kelemahanipun, konangan pengapesanipun. Sejatine inggih awit saking tumindakipun Paman Gunawan Wibisana ingkang nuduhaken pengapesan-pengapesan kelemahanipun prajurit negara Ngalengka. Weh. Pancen iblis laknat ke Gunawan Wibisana. Ora kena digawe becik. Mapaning negara Ngalengka biyen kene tak muktekke, awan bengi mung tak uja saking Raja Brana. Tinemune jebul dadi pengkhianat, ambyur dadi siji karo barisane musuh. Parat. Jit. Wonten dawuh. Jit, wonten dawuh. Yen nyawang peperangan sing banget gegirisi iki, saya dina saya akeh prajurit Ngalengka sing dadi korban. Aku kok malih kelingan karo pamanmu si Kumbakarna. Banjur saiki mapane pamanmu Kumbakarna kae saiki menyang endi, Jit? Bumi gunjing langit kelap-kelap katon, lirikin canging ris-risang maweh gandrung.
sabarang kadul wukir moyak mayik nyuwun sewu Kanjeng Rama sumela atur. Ya, piye Indrajit? Miturut kabar ingkang kula tampi miturut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata Kanjeng Paman Kumbakarna sakmangke nembe tapa sare utawi tapa nindra dhateng lengkehing Gunung Gohkarna. Yang satelek negarane dinggo jak-jakan karo barisan kethek lah kok malah turu. Iblis laknat. Janjane kelakuane pamanmu Kumbakarna kae ya padha karo si Gunawan Wibisana. Mesti ora cocok karo apa wae sing tak lakoni. Nanging ya wis ben ora dadi ngopo. Yen Kumbakarna tak kongkon maju dadi senopati negara Ngalengka, mungsuh prajurit Rama Wijaya mesti wegah. Amarga si Kumbakarna ora condong karo tumindakku sing wis wani nyolong Regyan Sinta. Lajeng kersanipun Rama Dewaji kados pundi? Durung tapis sing dadi budiku, durung gusis reka dayaku. Jit, kula wonten dawuh, kowe ngerti ora? Bedes-bedese Rama Wijaya kuwi mapan mesanggrah ana ngendi? Wonten perenging Gunung Mangliawan ingkang sisih kidul. Banjur kowe ngerti ora? Ing perenging Gunung Mangliawan sisih kulon kae ana apane? Munika wujudipun petilasan ingkang nami Astana Mangliawa. Bagus. Astana Mangliawa kae papan kuburane leluhur-leluhur negara Ngalengka. Gunung Mangliawa sisih kulon kae ana kuburane mbah-mbahmu leluhur Ngalengka biyen. Kayata eyangmu Sukesi, eyangmu Wisrawa, buyutmu Sumali. Kabeh dikubur ana kono. Kelebu eyangmu Jambu Mangli. Nggih. Lajeng kados pundi? Aja wedi kangelan. Kuburane mbah-mbahmu kaya bongen, Jit. Kados pundi? Diobong budhek kupingmu. Astana Mangliawa digawe Karang Abang. Mengko yen kuburane leluhur-leluhur Ngalengka wis diobong, menawa si Kumbakarna ngerti mesti bakal nesu. Dikira prajurite si Rama Wijaya sing ngrusak lan ngobong Astana Mangliawa mau. Sakwise Kumbakarna nesu mesti dheweke bakal gelem maju dadi senopati. Mateni barisan-barisan prajurite Rama Wijaya. Piye panemune Indrajit piye? Waduh, nyadong duka Kanjeng Rama. Kula ajrih menawi nampi kuwalat amargi ingkang dipun obong punika papan pesarianipun leluhur-leluhur negari Ngalengka. Wong wis mudhar iki ora bakal malati. Ngeri. Sing kok wedeni iki apane? Kowe luwih wedi ngendi karo sing wis mati apa karo bapakmu sing isih meger-meger urip? Nanging menika papan pesarianipun leluhur-leluhur negari Ngalengka wonten paribasan. Wis lambemu aja guneman ae. Ora usah kenyih. Ora usah bantah karo bapakmu kowe. Menawi kula dosa kados pundi, yen ana dosa bapakmu sing bakal nanggung, ngono? Obongen nek ana walate dosa muka sing bakal nyangga, ngerti? Ora gelem budal tak babat gulumu. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama. Mangan jur laku ning angin. Buntur agraneng arep
gugur agraning ngareksa Guruh Karnita Guruh Karnita kakiri-kiri mangancur laguning angin gugur agraning arga Guruh Gurnita kakiri-kiri ngestu padha dawuh pangandikane Kanjeng Rama Prabu Dasamuka Indrajit dikongkon supaya ngobong astana Mangliyawa. Senadyan abot nanging kudu tetep tak lakoni. Ternyatane kabeh iki ya kanggo kabecikaning negara Ngalengka. Ya, sedaya para leluhur-leluhur Ngalengka ingkang sampun semari. Kang wayah pun Indrajit nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau mboten saking niat kula kepengin damel risak papan mriki. Nanging kula namung dapur ngestokaken dawuhipun Rama kula Prabu Dasamuka. Tak obong astana Mangliyawa kene.
Mangliowo. Kulbilan hutan teras bermesot hutan matahari